Prajurit endi bali rantai iki awak dhewe apal kabeh iki kok anyaran. Pindahan ke Gandri Brimo sing apel kok omongane karo menjem-menjem. iki rombongane bintang tamu mau kok. Sajake ora. Kok geger ana apa to, Gek? Perang. Ya ampun, terang. Yo Mbok damai-damai. Ora ngono ngalam donya iki sing ngrukun, Gek, sing ngrukun ana padha geluk itu-itane apa sing menang ya lara sing kalah ya lara. Langit ning pun dadi kewadut dadi perang. Kok jauh sampean prajurit anyar. Anyar, Gek. Pindahan saka Jalan Kapas. kok pindah. Kono sepi, Gek. Masa 3 dina grobokan pindho. Marai ra entuk dhuwit, Gek. Ya ampun, ming entek-entek lipstik. Apa? Entek lipstik. Lipstik. Lipstik, Gek. Nanti entek lipstik ora ono pemasukan gambar blas. Nyoba mencari keuntungan dadi prajurit. Kon maju wae, Gek, ben pecah ndase. Makake wae aku sengite kaya ngono kuwi. Kuwi sama mburimu ya ampun boneka lucu banget. Ya ampun, kuwi boneka apa wong, Gek? Wong yo adikku. Sampo iki wong nemen. Wong e padake boneka. Ya ampun. Lucu banget. Lucu ya ampun brengos nang ngisori rong tok ya ampun. Aku seneng lho weruh wong nek brengose sithik. Tak tukune, Gek. Ojo. Menek to, Gek. Menek turu tak peteli ndase. Ojo ora semeneng ora. Arep maju apa ngajeng napa? Maju, maju cantik. Mundur cantik. Nek maju mang maju mriko Musuhe sapa, Gek? prajurit Madukara. Madukara yo ana. Ya ampun ngerti ku madu gesmo ki pabrik gula. Sapa sing ngawugan madu gesmo ki wonge mesti manis. Mergo pabrik gula. Yo lu tinggal minggat yo. Tangga ki aja ngono. Ya wis sadurunge minggat menyang pira sik. Ora ngadeni. Lu kok menyang. Oh, sedih. Lajeng maju. Ampun omong mawon. Amok Suramarta jam raden berbeda-beda. Prajurit Madukesma. Madukara. Masa Madukara. Madukara. Madukara iki sapa Tegak? Raden Janaka. Oh. Raden Janaka. Nggih. Aku jatuh cinta. Aku duwe foto siji wae tak ngambungi nganti lan gambare. Mergo saka tresnaku masa aku mung Raden Janaka ya. Raden Janaka ki idolane seluruh cewek. Sampeyan niku lanang apa wedok? Laduk. Lanang wedok. Walah ya ampun. Ya ampun kok yo arep dadi prajurit. Wis ora sakongan gunung tanpa gunung. Wong golek ukara ora iso. Kakean gunung tanpa guna. Kakean gunung tanpa guna. Mingkira prajurit Madukara sasae ke. Tak sasae. Mosok prajurit Madukara kuwi kudu dirayu, nek wis dirayu terus sikile digeret seret. Terus dhek nglimpang gledak, terus dinahi minyak pelumas. Terus diurut, ngisor tekan dhuwur ngono wis merem-merem kae gedhe cengelit dia. Sirna iki cangkeme kudu banget. Sedoten kok Ora. Unjot. Tak penake dhewe. wis aku tak maju nek kok ana apa men dolanan megal. Andake dolanan sapa sing ketok rame-rame atas malang-malang bocah. Ya ampun, Sam.
Biasane kira dreg-dreg truk gendreng iki kok duduk jling. Kaget aku ya ampun, ning pentase kota nyawa. Luweh lu. Rasane ya ampun kok alon-alon duduk jling. Ora, aku ora iso ndok. Terus ayo mendol pasrahnya iki susah iki rusak. Ngidol iki makane. Langsung ora. Alon wae. Ya bener dong. Jeleng. Tong. Aku nek kesusu terus rampung. Rasa kesusu. Jeleng. Tong. Ngono. Dadi rada suwe. Ora jeleng dong wis apa. Ana teman jane. Mati jeneng aku. Seron. Do ngateke ora kok. Deg. Ngono, ora tak terus. Ora apa isuk-isuk suwe kok. Yo. Aku tak madake malunya. Kau madake malunya. Ngenjur kendange tung ndelep. Wis ditungke lagi dindelepke. Serpek. Serpek yang rasa sama-samaan. Serpek yang Setyaki. Ya ampun suarane gede banget ya ampun. Suarane gede banget. Nek yo mung aja mandeg ning suara gedene, Mas. Yo. Sopo kowe? Sukimin. Sopo? Sukimin. Alias Mbak Mimin. Lanang apa wedok? Mano, Bos. Anu ya ampun aku orang kok, Bos. Lanang iki wedok. Awase dhisik. Rene arep ngopo? Perang. Perang karo aku. Iya, Mas. Ayo perang. Ya. Ya saiki ya. Nanti. Kulimbur sing peteng. Masa perang padang banget ngene iki ya ora enggak mudah pokoknya. Enggak gayeng. Ora kowe kok saya duwe saya medeni. Ora apa-apa, Mas, aku ora apa-apa. Matur aja tok cekel biku. Ora tok cekel biku, kowe gemes, aku gundul lho. Jenengmu napa? Sukimen. Mas, ya ampun brengos kae. Aku wis gelisih lho. Kene meng semono kekuwatane Wadyabala. Ngadu karo meng di ngono wae mlayu kabeh ya ampun Raden Janaka aduh arep